Masih bersama Turonggo Wayu Budaya. So, Kang Cidol. Aceh. Siap. Sound system yang menggelegar. SE Audio. Audio. Padang Jinglang Tetrawangan pupus klopo padha jejogetan sumilake kupus bromo ambarengi tumurune tresna aku mung tansah ngerteni tresno kang sejati Otien kelangan kowe ayo enggal kala krama Aceh kembang arum Kembang aro Probolinggo. Iso. Rasi rapi bakatone netro. yo kembang arum Kembang aro Probolinggo. Kasih rapi banyune asmara. terima kasih sih Cak Bowo sayur kentang sambal bawang lalak bobis ya yo bukan lawak suno masayu kembang rombong asik Putra Wirajaya, Augi Jaya. Jika channel, terima kasih. mendung peteng ora udan pupus klopo padha jejogetan sumilake kukus bromo ambarengi tumurune tresno becek kok bengimen iki Wah, Kang Sumono. sing arep nanggap judul iya yo Aceh Kembang aro Probolinggo. Rino wagi wong katon ing watara. Kembang aro Probolinggo. Tasih wis banyune asmara. Halo, Cak Bowo. sayur kentang sambal bawang lalak bobis apa ora kelingan bukan lawang suno masayu kembang rombong Yo yo yo. Ya. Cek sindir iki Dalam, jare Kang. rangkulan para rono tak condro rangkulan parane rono pelaku rono Iso mlaku ora? rangkul Oh. iya para rono lengkeh menika to pinanganten sarimbit sampun jengkar saking sasana rinenggo ingkang kakung bagus kados Raden Arjuna sing putri kados Wara Sembadra dijawil janggute cek dijawil janggute nah
Jan apik ya. Nah. Mundur. Cak bawa. Aku. Heeh. Gak bang paling elek aku nggo. Lah ora api wis to. Api. Aku bagian sing bosok-bosok. Ora, wis ayo budal. Menika pingananten sarimbit saking sampun jekar saking sasana rinenggo. Ingkang putri Ayu Pindo Putri Roro Rengganis. Ning kuciwanipun ingkang kakung kencing manis. Ora kencing manis goblok. Piye? Diabet. Kuwi yo padha. Padha aneh-aneh. Ngene lho, Nes. Aku wis krasa. Oke, wis ngono kae semacak ngono ya. Kang. Heeh, mesakne dadi. Mesakne, Kang. Pokoke jaranan siap kudu metu. iya. Awake dhewe iki seling-selingan. Dadi cara kethek-kethek ngene iki mek kudu dige selingan. Kuwi lek ketheke aku dadi apa, Kang? Munyuk. Ngene lho. Nyok. Ngene lho, nyok tek. Yo saiki. Lah. Ayo pamitan, nyuwun pamit. Isin aku lek. Lho. Iya ta? Pas bangunan. Awake dhewe iki ben ditokne kewan loro. Aku mung krungu mak sering sampean ndang pamitan ae. Ojo, ora ngono. Ora. Ojo pamitan. Sampeyan ni ora Awakmu iki ngene lho, awakmu. Ngene lho cak bawa. Oh, genahno. Ngene mau Bu Partin ngomong ngene. Ngene Mas Jack. Heeh. Ki kok cak bawa karo Kang Jidul ki jam 2 dhisik. Kon isa-isa karo kon hukar panggung. Lho iya kuwi apik kuwi. Maksudnya isa-isa iki ora masalah, Mas. Heeh. Kira-kira sisane akeh apa ora? Wah, weh tutuk. Enek sisone ora, Bu? Weh tutukno Oh, Jack. akeh. Ya wis sama tutup. Heeh, sampeyan istirahat sithik. Sampeyan istirahat sithik.